Kembali lagi di Jawa, Jawa, Jawa. Masih bareng saya Dono Pradana. Saya Agustian Pratama. Di konten Jawa-Jawa kali ini, kami masih penasaran kenapa masih banyak orang sing gurung ngerti tentang arane anake kewan. Coba deh bahasa Jawa siji, coba ya. Anake kijang apa? Ngomong Innova nak sikat. Anake kijang apa ya? Kompreng. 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 Oh, anake kompreng. Si aku. Jumi terzet. Semakin terzet. Komeng. Oh, iya, komeng. Anake kancil? Timun. Kan seneng nyolong timun. Iya. Anake kancil kenti. Jadi nek pengin roh seberapa cowok arek-arek enom zaman saiki. Yo. Delok video iki. Halo Mas. Iya, siap. Keciden. Harun. Keciden. Jenenge sapa Mas? Harun, Mas. Harun. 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 Jeneng doi harta Harun yo. Wong Jawa asli. Asli, Mas. Asli ndi? Surabaya Gubeng. Surabaya Gubeng. Okay. Mas di sini sebagai apa sih, Mas? OP, Mas. Oh, OP. Sebagai OP. Manager OP ya? Bukan. Iya, ketok. Kan manager OP terus anak buah kan sampean dhewe ngono. Iya, bener. Ngerti dong kewan-kewan. Iya. Sebutan kewan-kewan. Pertanyaannya soal kewan-kewan. Anake kewan, arane opo? Nah, ngerti kan? Ngerti kan? Enggak ngerti kon pasti. Iya kan? Kita saya dites coba coba. Anake kodhok arane opo? Cebong. Iya toh. Bahasa Indonesia kecebong. Bener. Cebong, bener. Bahasa Jawa e. Jawane waduh lah iki. Per percil. Nah. Oke. Okay. Terus next. Anak lele. Enggak ngerti. Jabrisan. Anak lele jenenge Jabrisan. Tapi emang enggak terkenal yo. Iya enggak terkenal, tapi emang jenenge Jabrisan. Jabrisan. Ya, jadi nek cilik ku jenenge Jabrisan, nek gede jenenge lele. Iya. Jadi misalnya orang lele sing dodolan lele cilik-cilik iku kudu lele asli Jabrisan. Iya, Jabrisan, Mas. Anak itu mo. Sudah, tumo kan cilik. Tumo cilik, dua anak. Lha emang gak dua anak emang? Dua ya? Dua dong. Apa anak itu mo? Anak itu mo apa? Tumo tinggi. Ngarepe K. Tiga huruf. Tiga huruf KUA, Mas. Yo. Ayo. Benar, tapi tapi mbure dudu A. Iya. Anak itu mau iku kur. Kur. Oh. Itulah kenapa sampean kukur-kukur nek pas ono tumo, yo kan. Wah, kecepatan. Lah arep temen enggak? Iya kan ngono kan. Iya, tapi kan kudu gara-gara kukur iku. Tiba iya kan. Dipas-pasno lah iku, Mas. Nek anak itu mono siji kur, nek loro kukur-kukur. Iya kan gatel kan? Iya, iya. Nek ono papat kan kukur-kukur. Nah, kukur-kukur. Iya, bener iku, Mas. Yo. Belajar mana, Mas? Jenenge apa, Mas? Syukran, Mas. Evan Arianto. Mas Evan. Oke. Okay. Ade pengen ngetes seberapa jowo kalian. Dengan pertanyaannya adalah anake kewan iku arane opo? Sebutane opo? Biyen pas zaman sekolah, pas SD kan orang pelajaran iku dong. Orang Jawa to, Mas? Jawa. Iya, Jawa. Surabaya? Surabaya. Kediri. Oh, Kediri. Kediri. Oke. Okay. Peh. Peh. Jang Kediri. Jang Kediri. Peh. Anak ulo. Karo aku. Karo, Mas. Karo anak ulo. Ayo tak berusaha. Ayo. Anak ulo. Apa ya? Ulo cilik. Ulo cilik bener aku. Iya, iya. Ulo cilik om. Enggak tahu aku, enggak tahu. Iya, diri. Ulo cilik. Ulo cilik. Ulo cilik anak konda. Yo bener. Ulo cilik anak anak arane kisi. Kisi. Oh kisi. Kisi. Kisi kisi yo. Kisi kisi. Kisi kisi otai. Kisi kisi otai. Kisi cowok. Kisi kisi otai. Oke. Anake tekek. Anake tekek. Anake tekek. Apa lur? Cecak. Matamu, matamu cucuk. Cecak iku cilik. Tekek. Iya sama sama-sama hewan yang melata tapi beda jenis. Apa? Anaknya tekek? Anaknya tekek.
Tekek iki toke. Toke. Yo, bila tekek toke. Nah, tekek iku ce. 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 Celulu. Oh, celulu. Celulu. Yo, nek ana tekek nglairno cece. Yo, iku dadi pergaulane beda wis ana sing salah pergaulan. Selingkuh iki. Celulu ya. Iki salah pergaulan, celulu. Oke, iki sing gampang deh, anake manuk. Anake manuk. Anake manuk opo iki? Anak mana opo? Jok saya garu lho. Garu cak. Lah anak mana opo? Jarum anak iku opo? Lah anak manukmu kan suruh sini. Anak manuk. Masa garu anak manuk? Garu, garu. Peye. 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 Peye tapi piye prane pitik to Mas? Piye piye cek piye iki? Eh piye prane pitik? Lah anak opo? Opo dos? Opo? Bodo anak manuk. Heeh, piye? Oh alah, kan kejak piye ngono. Yes. Kalau misalnya nek ngilono arek apa jenenge ono arek cilik wis nakal, kowe wis jek piye ngono kok. Jek piye ngamak. Iya lho bener. Ngono-ngono iku. Kenapa kok diceluk nek arek cilik diceluk piye pisan? Karena kan lahirnya tekan manuke bapake. Luar biasa. Iya bener bener. Luar biasa. Bener. Setuju. Wis. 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 Wisnu Mas. Wisnu. Yes. Wisnu. Asli di Gresik. Gresik. Mas. Jawa lah ya. Kini aku ngetes seberapa Jawa awakmu. Siap. Dengan cara sebutin nama anak hewan. Jadi anak hewan iki arane opo? Heeh. Pas SDBN sinau kan? Sinau. Oke, okay, sing gampang-gampang sih. Anak tikus jenenge opo? Tikus mencit. Ya iya Mas, bener Mas. Anak tikus jenenge mencit. Guru curut. Kok mencit? Sak ngerti ku mencit. Kok malah curut pisan? Cendil kok. Oh, cendil. Ono mesin. Iya, nang gresik beda. Iya, beda. Iya, beda. Cendil, cendil. Sing cendil. Oh, iya iya. Sing abang iki. Iya. Nek curut iku opo? Curut iku jenis goblok. Oh, jenis. Tikus pisan tapi dia cilik ya. Iya, tikus kan gede, sing bulu ireng-ireng. Enggak, nek curut iku tikus remaja. Heeh. Kau ngerti gak? Nek gogor iku anake opo? Gogor iku si Mas aku lali. Gak ngerti Mas lali Mas. Bedo, bedo. Nek kon lali kon opo ya opo ya ngono iku lali. Kon opo gak ero iku berarti kon gak ero. Iya. Ojo sok-sokan ngomong lali. Nek lali ku biar eling saiki gak ngerti. Oh ngerti ngerti. Macan. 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 Bener bener bener. Ya. Satu, satu. Satu ya. Bener. Iya. Ya. Nek macan kuat, macan kuat. Wis kuat. Anake singo? Singo edan. Kami Arema. Ada iki Surabaya. Surabaya. Anae singo iku jenenge Simba. Singo. Simba. Simba. Anae singo iku Dibal. Dibal. Dibal, oke. Okay. Dibal. Oke, okay. Okay, next. Anae iku gampang iki. Anae Jaran. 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 Ngomong krating ben. Jaran. Jaran apa ya? Heran. Mbok Mas lali Mas. Pedet. Oh, gak sih pedet sapi. Pedet sapi. Garo. Coba mau lali gak ero. Iya, gak ero. Lali ape gak ero beda lho. Iya, iya. Gak ero. Kan lali ku biyen pas SD belajar. Oh, iya, iya. Bener kan? Anak jaran gak ngerti. Gak ngerti. Anak jaran iku adalah belu. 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 Iya, iya. Belu. Belu. Dorong berarti. Huh? Iya, langsung macet. Belum. Nah, dari interview kita tadi ternyata akeh sing gurung ngerti apa lali. Iya. Karena pelajarannya wis suwi pas SD. Biyen sih zaman SD emang kita mempelajari bahasa Jawa sing arane anake apa gitu. Terus arane pribahasa apa kayak ngono-ngono. Ternyata ya akeh sing lali ya. Benar, benar, benar. Dan mungkin kene bahkan biyen iku sinau lho mek ana sing sinau. Wong ngelap sih, mal boleh lihat pintu masuk iku. Emang dalane kita. Biar kene sinau anak-anak kewan iku malah tekan pepak tok lho. Iya. Kene mek terbatas ikut tok, sing liyane lho kene gak ngerti. Iya. Jadi di konten Jawa-Jawa-Jawa episode kali ini kita mau mengajarkan teman-teman semua ben gak lali ambek basa Jawa iku. Yo.
Karena soalnya nek, bukan kita yang mempelajari, bukan kita yang mengingatkan. Sopo maneh ngono. Ketemu lagi di Stoneng. Ya yes, pokoknya semoga kita bisa belajar tentang sedikit beran aku. Wong kok ganggu ya dewe iki. Gini sing ganggu. Gini sing ganggu. Iya. Jadi buat CS ku ketemu lagi di episode Jawa. Semoga kita bisa mengingatkan kembali tentang kosakata-kosakata Jawaan sing kini ku suwe gak krungu. Benar, benar, benar. Pokoke kita ungkap ya. Dan semoga Firza beralangan mana ben aku hose mana. Oke. Terima kasih. Dadah, Firza. Dadah. Kosan balik, aku cocok ambil iki kok.